Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritanya aku arep vlog penghijauan bon arep tanduri sono pelem ben gak gundul ya nek Ali Gale ayo Rio ayo Ciko bibite gurih ning gurih jadi bos ora lah ada gua aret rasa gua aret gua ganco nah kilo bibit kilo bibit sak yo sak ngacung bro mata cuy. Nah, iki bos, ki sono dari Mas Husan lagi arep tak tandur, bos. Oke. 6. Oke. Ah, dia desak ya? Desak. Ya, dia desak ya. Sono ki sono pelem. Sono ne kok, Bro. Iya. Lagi apa gua aret we? Gua aret ah. Ya wes. Bos, jadi iki ceritane mah arep nandur sono dari Mas Husan, sono keleng karo bibit pelem, bos. Jadi Bapak. Kanco le. Apa? Yang Pak. Jualan, bos. Jualan. Yang pasar aja wong. Iya, Ben. Iki lho, gak ngajak wong. Bos, jadi itu ceritanya arep nandur sono, bos. Rokok lali. Rokok banyu ah? Kasa? Oh, nandur. Rokokku nih di. Ya, Pak? Rasa kayak ngene telan yuk. Iya, umbar ya. No, bos. Belum kalen. Bos, jadi ya aku meh nandur sono, bos. Arep tak ke ijo alas ki, bos. Enggak gundul bener yam-yamane. Ono. Iki nek gali bukan nek cacah, bos, takon kuwi, bos. Oke, bos. Rokoknya kari lo, blok. Kamu leket oleh? Kaos. Apa tal? Kok ruwingkuk kok. Barang-barang kono kok arep ngajak gue motor pengadoh. Dan ini biarin gak malah caca neng waduk leh. Waduk. Apa libur sampai tanggal berapa? Tanggal berapa? Di sandas yang rembuk jepuk ngonanmu karo ngene donok tok lho. Paling sih repot ngopani jagung ngobar kerja. Kata ngonanmu? Oh, tak tahu. Delok nang warung biasanya. Warung apa, Mbak? Kayak jereh lho, dikon munggah dhewe ora wani lho. Ndi ombarmu iki? Dhuwur kan lho, dhuwur. Lah cek katok mbakku. Bos, waduh, bos. Telogo kene iki jenenge. Nah, niki bos, suasana bos, kenanku bos. Di watu-watu, udah bos, terpingin bos, jawur. Ya, bukan mengkis. Apa? Aku jamur ana gak waret. Karo jamur yo. Nah, iki bos bro glundung, bos. Jadi iki jenenge bro glundung biyen
enek kebu glundung. Lah wong barang dibayar enek sing glundung kok kene. Ya apa? Wow, jerone. Kita enek wong glundung barang bos, tapi alhamdulillah selamat. Bos. Kok bos? Lagi jagung tuh. Keringet sakara-korok loh. Ya. Iki sono aku bos. Sonone akeh bos. Sono-sono tok ki sono. Sono, oke sono-sono tok. Tera yijik. Jagung yijik cilik. Bos jagung. Ndi ya sing enek? Kalau ya. Ki wis baby. Wih kan garing di terus wong lho. Ngerti klothok glame iki to. Wih tapi sana semenane neh. Wih wis. Wis enek. Karek kan lho yo. Kalau kelas sing enek. Dur. Jadi tali suket kuwi apa to? Lah mangane kuwi dikathaki wong. Ki mau nang pakai lho ya lebih apa to garing-garing kuwi. Ngono kuwi. Garing. Ya apa? Bocah ganjel tenan. Ki tak bar iki tak tuwi anu yo. Bor. Jangan diambil. Jangan diambil musuhnya Pak Prabowo ngono. Ya ngono ya. Nggih, ijon-ijon. Ada jelas sing ngambil Rio. Alah, kok langsung tak. Oh, wecel biasa. Lah sing juga aku menang. Tawale bar. Iki telo lho cek utuh. Mas Alem aku jenjek jagung miliatan iki. Kale gak kuat omong loh, sampean. Dot, Bos. Lama pendat. Pendat. Pendat tenan, sumpah pendat kae. Keringet dodolan, Bos. Korok-korok lo keringet. Manu dadilan. Pendat. Pendat kae asli pendat. Nah, biar tak tandurin kene, Bos. Ki jane tanduri duren, avokat. Kom. Koper mangan. Ya ora kan maksudnya kan awake dhewe nek ngomben kan langsung enek buah langsung menak to grek tel to. Awal ora uman. Ora uman. Uman. Ya wingko nek wis enek salah sijine sing nandur kan otomatis awake dhewe wong kan tetep mikir ya. Oh iya ki buah didol ngono. Buah ngono. Ayo ki nandur. Gak bisa macul ya. Ayo, bibit deh. Kene arek deh. Gak kene kira ya. Ayo. Ini bagian duker-duker kayak luwak lho. Ki lho sing iki go enak yo. Ini ki go enak iki. Iki logang. Kene lho ya. Iki kan go enak, kuwi kan wis enak Lewi. Kan kene. Oh iya. Lho ya, kene ya. Kene mandi ya ya. Kene. Kene. Wah, jagung sing jero ya. Jagung ya dra ya. Sebab lindus. Enggak struktur sing jero. Lemah, Bos. Lemah kayak ngono. Oke, wes sama nih. Ora jero iki. Gak. Ora jero. Lha itu bisa apa nih iki? Tandur iki. Anu sono. Ayo kuwi. Lah iya. Iki, Bang. Wis. Wah jagung lho. Halalah. Nah, Ki piye to ki ndudet nek yo ora. Aku sisa tek. sisa ya. Bos. Sono. Bismillahirrahmanirrahim Ibu Pertiwi Bapak Kuasa aku titip wineh sono ki paring ana urip sehat seger. Amin, muga urip. Ampun. Terus nek banyu nanti.
Ayo lebih tahan. Lebih teles ya. Teles. Lemah teles. Lemah teles iki. Barudan. Barudan. Lemah teles. Ayo. Endi ki? Kalau sanding kalau ke sono sing mati ke. Ini saya yo. Iya. Ayo. Bener ya sih. Ayo. Iya. Nih, kuwi kan kuwi sana. Lendi ta kono. Ya kono ndi? Engko kono karo kae sih tok. Besok endi? Kene yo. Dah, wis ledang, wis jagung. Semangat yo. Jagung aja dirupi lho. Jagung yo. Ben ketok kabeh. Ora beneran. Salah beneran. Salah dene nggih dene. Karena lo yo. Seo ini delok iki lho nanam iki lho. Tanam ki. Nanam. ya ngene iki. Ah, iki disuwek. Sebenarnya plastik iki disuwek. Ya kuwi lho. Hei. Kulon. Engko tengah-tengah wis anu. Tengah-tengah wis. Cocok e. Engko tengah-tengah tak ngene buah yo. Ini. Oke. Tahu wong iku. Tangkep di siji ae. Jagung ayo. Iya iki lho, segala. Jagung diuruki lho, jagunge diuruki lho. Kan kuwi wis ana. Dine. Dine iki. Dine. Isi piro? Sik 9. Isi 3. Masih Kan kuwi wis ana kali iki. Kuwi wis ana. Endi ta? Dewi apa to? Kae to yo. Merem piye ta ngerti. Kuwi wis ana. Anon kowe yo terus. Kene nek. Nggih kowe wi. Kuwi Malah kono wis ana. kene lah gowong nek lho. Endi? Iki padha karo kuwi. Pojokan kono. Bibit ya? Gak padha. Sing padha sing kuwi lho padha. Pojokan kono. Ojang kulon. Ojang kulon aja minggir-minggir yo, musuh wong kene kok disemprot gitu. Ya kuwi lho yo. Ora apa ngut semprot. Iki wis tak semprot makane ku lolone wis tak semprot kok. Endi? Itu yo wi. Ya. Ini ki. Ojang kono yo. Ya. Ini Awone rai-rai yo. Watu. empuk roti yo. Ayo dikencengno jagung. Ora kan. Jagung super iki. Wis sak ngono. Dine Langsung buka meneng kono le. Ya. Langsung ning sak ndure. Yo. Kolom sik, kolom. Kolom ndi ya? Kolom yo. Yo. Kolom. Endi? Kira yo. Kolom sik yo. Bukannya. Kembali kata-kata yo. Kembali kata-kata. Kata. Katane. Kata-katanya apa? Yang tengah-tengah gini iki. Gini. Kolom e. Ini lho. Ya, sini. Kita wis lemes. Semangat le. Omongan. Tak warai nandur jenenge nandur sono. Rumah sing gede iki ya? Wah. Ini buah Ya ketara piye ta? mangga, Bos. Dah. Wah, iso. Jan. Jurang kuwi. Ya apa? Ini ya. Gak iki Olah tuh cepet. yang goreng sar iki. Ya, Bos, suasanane hutan. Hutan ndi iki? Alas ndi, Bos? Alas. Lah, lho. Berkunci, Bos. Duh, kisah berat. Nek Pak Puh nandur ke manu melok. Jadi mantep batu wong. Dia mah sumuk ya. Ingat ya. Lek iki mangga. Mangga gading. Sampai nak wah hari ini. Iki sampeyan tak peki. Itu los. Iki Bos, cek loro. Ora sate pak yo didol ya.
Kita wawas aku nek. Wah, dah lah. Iya. Oh, sih. Ya sing duwe bae yang dicegui dhewe ngene nyalahke wong. Ya lho. Iya karmu piye lho. Ngono nyalahke wong. Lah iya. Gantuk, Bos. Ayo. Nek dina ki. Nggih, Lah iki. apa ki? Apa ya? Oh, ulete ulo, Bos. Andur sono lagi urip. Ulah manusia. Iki telone sapa bener? Pak Puh. Apa? Al. Berarti sing situ nanti ya. Yo. Eh? Tak lagi ya. Wes tak eneh, wes enek. Halo. Bentar. Nah. Nah, Dik Jan. Ora. Iki bakal telo paling delok isine. Delok sini bener. Wah. Payu berarti. Apa nih? Ayo to. Payu. Urung. Delok. Lebas tak dari bos. Iki wis gedhe omongé. Wis sak kentol. Tanduran iki. Wis tebang lho. Lake blecet. Ya gak lake ya sanes. 1 bulan. Terus dige opo kowe ngono. Lho, Cipra ta? Terakhir iki. Wis. cukup. Wis. Bos. Sampeyan arep mek mbange los ki. Gulup. Glub. Gulup godhong sono, Bos. Keseng wis gedhe sak legae. Udah gede toh. Masa yep, larang sarsana. Sak legae meke mahoni Mau nih. iki lagi urip ya di bang iki lho. Aku dilane muring-muring. Piye karepe iki cari gak njowo. Jagung ya, Bos. Jan gak enak, Bos. A1 jagung. Lemu iki lho iki lah ketukuane piro iki? Itu alah tukuran papat. 3, Bos. Ngikir Iki loro. Loro Papat, iki malah sitok. Tok. Sitok, Bos. Anu aja. Telu. Apa piye, Bu piye? Rencana. Heeh. Rencana ki sing kan sono kan rada minggir. Kan pelem kan wis telu, siji ning kono loro telu nek nggo ki nggih. Lah terus Nek loro. arahe Bu kayak gini. Arep takeni avokat yo. Ngendi? Tengah. Gak usah tengah. Apokat pepet jurang ngono. Ojo. Iki nya. Kowe kono kae bajing tok. Ki tengahnya tak kira larik ngene. Drono. Lan iki kan celeng tombol tengah. Nah ngopo teng desa ireng kuwi. kowe kuwi tak celeng. Wah, Ngono Bos. ya gak apa-apa. Dane aku wah nandur sono sing dari Mas Husen lagi iso tak tandur soalnya ngenteni iki resik ngenteni tak semprot nggone lahane tak semprot engko ben gak mati. Heeh. Nemroy to oyo ditandur lah. Dibae Iya. suket ngisor seketel lah dirani sono wis sono tukulang. Langsung di semua langsung diketok wong. Ngono. Ngene iki. Napa? Jadi nggih aku ngajak Ali, Gali, karo Rio. Ben sampean alas ben gak ditebang ben gak gundul. Wah. Ngerti to, alas gundul kuwi. Anu banjir. Tak apa-apane. Banjir. Longsor kuwi ta. Longsor. Iya, longsor. Untuk mengurangi yang ini ki, Mm-mm. caranya saite untuk boy mencegah bencana. Lho. Kocek iki lho mulai. Piye karepe? Pokoknya ki aku Lagi ya iya lho, lagi lho. iya tapi apa toh? Lho, Bos. Kocek iki Kiwamu ya, di Bos. atas. Dan kiwamu. Iki. Kocek iki. Cocok. Kayak diklotoki Bos bekase lagi. Terus legae. Ada tipe getet ngikarat nang YouTube ngono ki. TikTok ngono kae. Karet. Eh? Enak cuma ki cabang garing. Iya. Kita sono. Coba jadi ngono ki kontennya tak kira kene pokoknya dungakno sono nang urip sebenarnya nek misal sono ki wis kerep wis
dur-dur Iya. kan rencana tahun ngarep tak porang ya Bi. Kira barang. Tak porang Wah, jadi ben aman iya. tonone ben aman Porang. Porang isane ning sono. Ora wolong ya. los Los. Los, wah. ya apa ora los ngono Iya. awake dhewe wong nyolong ora duwe lho yo Eh, ya toh iya. lan duwe berarti ra nyolong Terakhir porang. Porang. cuma jadi kan Bos pokoknya matur suwun untuk dulur-dulur kabeh pokoknya doa terbaik untuk panjenengan oke jadi konten akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wes. Piye iki? Titik loro iki.